pengen wali atine kongkon kedanan kula yen bengi blibet nganggo klambi nahan asmara ning ati. Mama siapa kan? Mimi Adit singaran ning Taiwan. Mimi Adit singaran ning Taiwan. Mimi Adit singaran ning Taiwan. Bos Taiwan Mimi Adit. Mimi Adit terus. Mamanya Wahyu. Kangonak Surya. Sing kuat ning lambene kaya kebundung kecil. Bisa raga sukma arep mulai tigaan pengen wali atine kongkon kedanan kula yen bengi ribet nganggo klambi nahan asmara ning ati. Sing memangnya betek mamanya Wahyu. Udahnya Bil, udahnya Bil.